pari tansah kumandung ono serone ati ale ya abang kuninga lali soyo patok kata metro nang wit sawo barang penak yo ayo ono jabu se asik ya tak keselesi dan meninggi nah ini jadi Rehana kareko ayu temana kulitio kuning rasa alise anjay sepisah Rehana kareko ati temana apa yang menggay holo ada kota iya ngecek susu apa yang menggay sing tahu tidak tahu barang ngelamar lo taman yo mati dereng aduh dipasir teman, dipasir. Ayo Indra lo. Loh, ayo. Pada karo Indra atau pada karo Indra? Siapa kan?
Iki sik telepon aja mbok ganggu. Odor kendonge nek ana sesuk ndro kendhange. Ini sejarah bicara lagi teman. Sama-sama. Terus tuh. Ya, goyang yang. Umpama dicopot masker kaya ngopo ora aku nek iso bayangne aku. Sajane iku mandek kono parang. Manut Mas Ibu lek mandek-mandek e. Aku lagi ngomong. Ora oleh ngumpul. YouTuber. Enggak oleh. Aku kan ndi Dik? Oh, tuh ya. Kurang ajar. Ngapa dadak? Kowe karo wong tuwa kok sia-sia piye. Hei, ngapur iki. Moses tangan iki. Waduh. Nah, tat. Mau karo Mbak iki kabeh anggere butuh disawet lho, Dok. Karo Mbak iki. Nah, Mbak iki kari loro lho, Mbak Jen. Oh, ibu tuan rumah iki. Nah, heeh. Sing master madu berono iki sing ibune kae apa? Kok sing iki arek-arek madu berono ya. Mari ngono muncul rono jedek rono ya. Sopo? Ono wes ya. Enak ta. Ngawur to kuwi. Laura. Kasih Trisna Ikorus ya. Nah. Dek Genjar. Oh nek ngene iki sapa iki? Kone kita iki. Waduh. Masalah kabehmu wis mau pesen karo aku ya. Belum dangi mong pokoke gelem nyedek rono muter mesti. Osek Master diabadikan lewat
HP yang satunya. Monggo, lanjut. Bro, maju bro. Joget. Ngapa tak? Loh. Hei, kudu gini ya ngomong kan mau. Kebutuhan rumah loh tidak. Ya, iki. Loh, arep ra parem piye los ibu iki tenan. Bunda. Bunda tuan sing gene dereng lho ya. Palingan sene aja lali. Aja dipadakne lho iki. Iya, iya. Anak-anak kok kon. Ya. Baca ke Cayu. Aduh. Padha-padha gantenge padha-padha baguse. Tetep piaten ya padha, daging ya padha, blok ya padha. Ora kaya Gatot Indra. Magotra Nanggala pamer jaya kawi jayang. Ayo maju. Ora kandhing jidane. Wah. Ayo aja nganti ora semangat. Ora apa-apa. Aduh yo. As. Ora ta. Bro. Mbok sing padha karo kancane to, Tok. Perang iki padha ngrekosane. Lho, masa wayang wong niki sing dipancal iki tiba. Kuwi kuwale. Lho sing diwarsani ngambur iki, Kak. Kae sing di kae ada urusane karo noplek aku ra wani jaga tenang ya. Aduh. Aku lagi bani. Lah sing sitoke kae aku kan ndelok sitoke sing kae tenang. Wah, timbangan aku jotosan karo noplek aku tenang. Nah, aku sing sitoke kae wis ya. Bacutke perange. Wale tas. Maju ya. Yang bisa yang selalu jadi. Ya, iki lho. Lagi ibu mesti main coba ibu. Ya. Nah, semangat Mas, semangat Mas. Ini perang lagi. Ya. Ya. Nah. Was. Jurus setan. Tuh, jurus apa kuwi, Dok? Ular kobra. Kowe ya iso ndelok jurus.
Usah dapat ngobrol dulu. Jurus saya kata, was, lada. Ye, lada. Wah, ini saja ini kalau wedi. Jurus apa Pak? Loh. So, jurus tombongnya pitik bang ini. Akhirnya cilik. Maju yang kita badomu tak lagi. Maju. Ini kangenku tenanan ini. Sabar, baju ke Nabi, sabar ya. Yo, lah. Yes, jangan lihat. Senyummu adalah semangatku. Was, kata jurus tenang. Ya, lah, mati tenang kau lagi. Lagi lo, ya. Mulai mancal. Lah. Oh, karena kurang ajar sini karena suami tua dengan dulu. Sabar bah. Sebenarnya kebalik gojek manuhara ya. Usai dah. Loh. Wah, kurang ajar kan otak. Ngawur ya. Ini gede bilang yang lu. Ya. Delokan iki lho, lek pengen roh. Setya tuhu li ayu kaya ngene iki lho. Sapa ora kenal Mas Gatot, Mas Indra? Tungetan Mas Gatot. Tungkulon Mas Gatot. Tungkidul Mas Gatot. Tunglor Mas Gatot, wong kelang bojo Mas Gatot. Ya, Indra karo Indra iki bocah jujur le, ora ngono. Yo, las lo. Ya. Jodoh nak aku kelingan. Ya. Tepuk tangan. Sorak. Seneng ora kaya tinggal gitu Indra tenan. Aku nyawang dagelan ini. Padha karo 511. Wah, loh. 5 ini nomor sepur, 11 ini nomor kiri. Ini nomor sepur. Ya. Se. Bro, tak kepiye lho, bro. Ojo isro, bro. Lek jaranane batonge sing diantem kembang kuwi. Dadi. Lah, gitu. Masih kaya ngene iki. Lah, masih dene ora mau itu, Mas. Lho ya ora apa-apa ditampa panane. Mbak Gambul iki katisuk iki lho tenan. Mbak Gambul iki katisuk iki tenanan wis megane tenan nggih. Lah, saling tot. Ki bola dhewe tot. Nah, lho tenan iki. Munggahe nyangking Alexis iki. Nah. Ayo. Kopiake bacete. Sing kaya biasane lho, biasane, Bro. Lho lah iya lho. Wah. Bersama Ganggu Gondang Sirkuta dari Gua Hantu Alam. Tunggal guru. Tunggal semet. Lah aku lah Mas. Nah, dro, pegang jamu garene, bro. Garene. Astagfirullahaladzim. Amin Allahumma amin. Ini. Ora oleh. Nah, urusan wayang dalang karo dalang sepenting donga, Bro. Nah, kepiye lah iki lho sik mari iki lho. Ditambani tenan. Kasak. Lah sesek ke parano tot. Matur nembah nuwun. Nah. Tot dicelok tot. Wah. Ya. Jibril Mikail. Ayo, kopiake. Iki opo to? Mantap. Angate pantene. Ora mahar lho. Kan dia lho. Iki setan kainan kok.
Oh, se. Lek setan ki wong loro ki mesti komputer. Kita doakan setane Endro sing manggene Gatot kerasan muga-muga ora ngalih-alih. Amin. Nah. Amin. Lah piye to wis suwur pakai tanganmu ngene-ngene. Aku demen aku penonton demen. Yo. Gatot setan. Nah. Masane Deni. Kancane keliyang-keliyang seneng kok. Yo. Sampai kudune. Ya, mari soprane gonge. Lah. Ora apa-apa. Tepuk tangan sing rame Gatot ora apa-apa. Coba. Nah. Ora apa-apa to, Dok? Ora apa-apa to? Terus ora apa-apa. Ya, delon enteng setan Gatot kok ngene. Ya. Bolane Indro ning kene pirang-pirang bolane Indro. Bola ora ana to. Kuwi jare nang kondang kuwi. Lah, se tak takone delake. Tak mati lho. Bolane Mas Indro sing ganteng tepuk tangan. Akeh tenan. Termasuk sing go payung ning bumi ayang kuwi ya tepuk tangan dalam hati ya. Nah, bolane Gatot ndi? Kok ora Gatot? Tat. Bola mah getelu lah. Kowe tepuk tangan aku mau tak. Bolane Mas Indro sing ganteng tepuk tangan sing rame. Ya, bolane Mas Indro padha wong kampanye le. Gatot dia. Ora sah nesu. Ora nesu lho. Aja hati Pak. Budake to pamer to. Ayo, itu wis. Ya. Iya kok Pak aku. Nah, ini aku. Ayo. Nah, enak to setan harus dipegoni. Karena itu ora enak ini kan. Apa tadi? Yes, tapi ya serem tenan liar. Melambang liar iki serem tau bener sih. Nah, lu bener sih kan. Sik dro. Tap. Gatot. Rene. Besok.
Ah. Iya toh? Waalaikumsalam. Wih, saya rame tenan kok kali dino iki. Alah bojo sama siapa? Aku ya bojo ora kenal. Luar biasa iki. Ini nganu. Sedo tuhul ya iki. Nah iya pimpinan Bali ya. Lah apa ora ngerti, Mas? Ora ngerti. Ngerti dari kemana iki lho kanan iki lho, Mas. Iki lho. Kanan iki lho. Napa? Indro. Dalam. Ngertine iki lho. Lho kok iki? Oh dudu. Ya sapa? Sing asli iki Mbak Lia Prasasti. Oh. Nah, lha iki asisten pribadi iki. Ya kancamu sapa to, Ndro? Anu Mas bojone Gatot. Bojone bojomu to? Bojoku ya ono. Kose kali. Kowe mulai kapan kowe yo bojoku? Nek kampung kene jarine bojone Gami Arsih. Iki tari. Kene ganti bojo. Kok Gami Arsih. Dro. Monggo. Tari adi jalan sing apik to sing apik. Disiarne Mas. Ya iya. Monggo. Mau nek tak nggo teken yo. Dalam. Yuk, mari kita nonton bersama Bu Kasiyati. Salah kopok. Hah? Oh ini malah takut bikin logo. Bu Kasiyati bojone bedek. Oh iya. Maaf Pak Toh, saya hilang si hati. Haji Jaran Goyang. Selamat menyaksikan. Kasiono.
so motor yo. Main lu lah kok kasar banget. Nah, wasi kan wasi yang dia dulu. Nah. Yo. Ah, gila, contohnya. Siapa ini korbannya siapa ini? Nah, kenapa? Ya, kamu tenang, ya. Kau ini terang jelas. Kenapa dong? Kau rasa juga nyanyi aja. Pengen suaramu. Jadi bener libur masyarakat raja gini. Jadi bener kru kabeh masyarakat ini suaranya. Kenapa cik lo cik. Oh, isek kok di Pak. Oh, isek ning mburi, Mas. Isek. Lambut dari isek, Mas. Oh, alah. Oh, yo telat. Ora ketau. Hei, jarane mari kena kencing manis. Tuwi. Bapak nama sekintal. Jangan. Ya, ini pacarannya kok kebelet kok jangan itu. Cek. Mas acaranya apa Ji? Oh, pedek laut. Nggih, mugi-mugi sabare pedek laut menika lancar belajar pedek laut, Mas. Nyunate buke. Nyunate buke. Iki tenan sing nyunate buke apa pedek laut? Mantu kucing. Iki sing genah acarane. Oh, iki acarane. Happy birthday adik Laura Kesi Trisna Icarus yang ke-13. Oh, seumuran tiba Mas ulang tahun karo aku, Mas. Oh, itu Mas. Oh, nyek. Ya, semoga adik Laura menjadi anak yang berbakti. Iya, Lah, piye, Mas? Chelsea Arsenal. Sukses. Amin. Mas, bapak sentuh toh? Mas sentuh. Kurang. Lah aku kurang entot kan, Bu. Ndak tenan abot istilah pendelku. masuk udah amal. Bu, sing sisa urung. Sing urung. Kowe tenang. Aku sisa lagi. Gimana aku balik tengengen. Ayo masuk udah amal. Lu gak imbang iki biru sing kene kuning. Nah, wis.
Bu enak di lagu apa Bu? Di lagu apa? Tentang apa? Kalau Rati. Kenceng ya? Oke. Guys, misal kagum ibu mau kadung mung riko pengen ngelarani ati nison tapi aja jarang ketiki Things pisan gitu. Sengki loro ati mung cukup semene piae ikut serepane maning-maning maning-maning di loro ati Ang lebih sempurna maning-maning di loro ati di loro ati hang sekarepno bisa Amerika selawase Yomo Amerika nyanyi aja salah ya Apa yang kontrolnya? Pak Jim. Bingung jadi buri Pak Jim. Laila canggung Laila canggung Laila bersama hatinya bingung Laila canggung Laila canggung Laila bersama hatinya bingung tinggal serumah cucikan kamu tinggal seruan patah hatinya
Bro, beri sih pirang-pirang. Ya, senang-senang dibaca ke. Ya, monggo. Lagi. Ini susu. Ini separuh loh, Be. Aku mau susu. Ya, baca silakan dulu. Tutupnya apa? Jadi tinggal lewat kene. Inilah Setio Tuliayu Pak Bu yang selalu menciptakan satu suasana yang bisa menghibur panjenengan semuanya ya. Panmen nyapa dulu MC kan iki. Kono iki nyapa kok iki. MC ini dulu nang kene asu ya. Baik, Bapak hadirin sudah siap di sana satu tari buat panjenengan kembali. Yuk kita tonton tampilnya Lia Prasasti. Tari ular iringan. Perahu. Ya, monggo.
Asik. Surga mulia ayu.
Cek solo cek. Monitornya Mas Bro, ya. Cek monitornya. Cek solo cek. Selamat sore. Sore. Buat ibu tuan rumah, Mbak Sri, kalau Pak Sutris. Juga Mbak Laura, selamat sore. Juga penonton. Dikasih lagu dulu. Masuk. Cek. Ibu tuan rumah tak lagu apa Bu, Mbak Sri? Lagunya parah. Basir yang daya Mbak ini. Sri. Barang nyawa apa tidak nih? Gila ya, ulang tahun putrinya. Cek solo cek. Saya di benaknya monitornya, saya di benaknya juga. Oh, oke. Spesial buat ibu tuan rumah. Oke. Barang nyawa apa tidak nih? Penonton lagunya apa sayang ibu? Apa Bu? Kita angkatnya Mbak Iya ya? Mesti mbak, aja sampai orang Mbak Lia lagi. Baru ini sampai rane jadi tidak Mbak Lia Mas. Cek. Vokalku orang melebunya monitor mas. Yes. Cek terus. Ayo Mas. Selamat Mas Mundur Mas Mas. Asik. Buat YouTuber Banyuwangi. Satu Singkong, selamat sore. Jejer Melayu. Oh. Sekarang dan tenang. Asik ya. Era beraudio cak. Untuk ayam nuklet Sobrate, pakai sobrate. Ayo.
Setan lo Mbak Sri ya, saya ini setan lo. Setan lo Mbak, tidak setan. Ayo. Ayo. Lah. Ada simpul lalu bangun setan ini untuk yang bisa rasakan saja. Ayo, ayo, panjang biar udah genteng gasnya. Ayo. Lah, lo. Oh iya, prasasti. Lah.